Paramatur Ndara Werkudara. Ya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Ya. Nalika semanten prajurit saking negari Batasarimbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Ya. Ya Raden Wresniwira. Ya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih, perang rame cicis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembah. Tung. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis, prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya. Sing kedua, Ya. prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase, ampun gumujeng. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae